nam astu pona masida. Awek nam astu pona masida. Awek nam astu pona masida. Oh
Wilahi Wilahi ngawit nomastu purnomo sidrem Om awit nampastu silat berjuang jagat karono Sirang tondo kapisisane bisono Sono sinawung langning milo pestu maksih lestantun lambang budro Sinantun ututuro katelo turo tulat Wirorat barat diyo Winursi tongopo mau prameng niskoro Karanto diyo tumijing jaman purwo Mangke tekap pasananing kebito Tawang renggeng pralambang matumpo-tumpo Maramo panggung sang murweng koto Sekebyar dumadining wayang purwo Purwakaning kondo linare nuntuting basa dumeng gunung musurasa yen narasaya karaos bolat sarira ngrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani nirjalma ngilu kaca jarweh fursun aku carita becik wis gemelar jroning pakuliran yaiku sejatine amriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kena putra teng kawasa sahari ratri hangi diri bawana Purwa teking dosina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi marsi windu kang sarta abad Pedunglan mangkar tumangkar kosi nerambun kejal mating kerembyah dadi padang kutu-kutu alang atoga burununum yang buruntu yudhada beranatan mawi jalan padang terawangan sinar sagiwang renawi ingkang ngarsa marbawani jagat mungguing jagat witan mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang merkangah lamun kae saya dilat-dilat bumi saya dangu sumrup sagiwang arko kantos semeblak kanan kiri ning abang es mujenar kaperbawan sinari sagiwang basanta panem katon ijo ruyu-ruyu hamangku gurung biru moyo-moyo bujeng gurung ketemelan kedanu kasil ring marabancana penggat lenggeng nganti kaya gunung makutha mega tanah tawis dangu seleng kawula dasi dene luar sangapa ya buku garap Tegal sawahe angluhur seluruh tanah nabdati sinambi sendunan sisindenan mikul garul kune anggiring raja kayane samayanana pirembagan samur wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dringging papat lur kidul-tan kulon sinari jagat kang sami rebut yuda rebut ijor rebut kukuwung parandritan kekuwati ya negaring Dwaraka nggih kari 100 tanah kali 1000 jangkep tinega krana negara Dwarawati dumadi saking puluh-puluh bebajaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wagut pegating maninggal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakra wisik sawane kinebing jurang corong kinepung guwa serong kinarya sisring beksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sastra jembar kebekaning pasir kebalari garis pinggir tanam tuhang rembuyuk royo-royo karang kitri Rawi-rawi ning klopo bumi subur wasitan mawur sadengatinandur bangkar kawuryan dadi gunung-gunung panjang arang sang langit lenggak-lenggok lambe tuwin mijil saking sendang-sendang mening nirtane iline pinara para planet lambe waduk binentung-bentung kinarya hakilene sawah yang pategalaning nara kesma mukal panguling petani bebasan datanana bumi sajenggang Solo sedati tanduran kang ora kabeh pandhe petari sira gelar wasabinan yayah rukmi sari kang pinangka Pradewi pategalan Kepala Wijaya kang ngrembuyung godhongane ambek kowe nganti kaya manglung-manglung diwitane polo kependhem polo kesimpar polo gemantung sadutan kuciwa jinawi dukulan kang maweh sarasaning diri ingkang raja kaya pensan sayang ngrembug lamun banget daring bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang wilanjeng malang lapet tebih saking tindak Duryana cuti samya sayog saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Dwaraka kenging binasa kenging negari Dwarawati laka semulagi mancing marang jaman Wijana panjang mujug pasir pamukura jinawi gemari pakarta tata harja dasar guru kang gedhe puri padang jakate dur kusih tur tato kuncarane turta kasusuri monco praja lah sinten wau ingkang parangasta pusarane kadil bangsa negari ing Dwaraka menangir den ucapna dosa maning Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Sang Narayana Sang Padmanaba ya Wisnumurti ya Sang Govinda ya Sang Kesawa ya Sri Arimurti ya Sang Narasinga ya Sang Wasudewa ya Sang Basudewa putra ya Madhawa ya Kesawa ya Jlitheng ya Cemani
nalindra pepakuning bumi ingkang agung jejekaken kata marisa juga lenggah padaning dampar kecono ora mantra-mantra sipating Bathara Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu Jawantah binayang bayang sanjaning Purhapsara Hapsari kawis ketingal bebandir sagung kang samya semewa Yayah roping samudring tetaratan kang samya sampun ketingal panggung matanggung Joko maloro-loro ingkang samya ngambil pacaring keprabon kawis tinggal nalika semanten datan kantun wiswanipun sangya para anung-anung tetungguling praja negaring Darawati miwah Nayaka Punggawa panenggih ketingal ingkang sowan wonten ngajeng piyambak anenggih menika Tawarnanira putra nata saturing Maranggadudha anenggih Sang Raden Samba Wisnu Brata ya Sang Kusuma Kilat Moko sumambung wiswanipun Sang Raden Samba amangkeraken lenggahipun Senopati Darawati saturing garba ruci inggih Lesanpura anenggih Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambak Yuda ya Raden Yuyudana ya Singa Mulan Jaya ya Wresni Wira ya Sang Bima Kunthing satriya kandhet ngeyayet nadyan dedoke datan sepira nanging gadhahi kasedyan dinuwi bebasan binatang mentat jina lumender tinumbang bengkung sinuda putu kula datan mukal dadosaken bebeteng tinanggulange praja negaring Darawati sumambung wiswanira patih pitaleming Widara Kandhang kadang nata anenggih Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara nalika semanten dupe wis mulat pinuju pasebanira sanggya para kawula negaring Darawati tetamber blabar sagung Sang Samya Semewa Yayah roping samudring tetaratan nalika semanten para nayaka samya ganting pasisiran jejel liyel rapet pepet bibit prasasat tatupan dengkul datan pesela labet sakathing para seba ing jawi ambruta kendira rontek umbul-umbul kitrangan danu Yayah monding mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendheng tumbahing ngrangap jati karane mangsa katiga paranten ngati dem jinem padane pasewakan negeri Darawati Raden kudungan datan ana ingkang obah samira datar mampah kapiarsa mungsu araning pratangga miwah pangling waranggana sigra murwani pangandikan dadi kumaling punika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan Yang
tinon neng pasewakan busana maneka warna peteng Udyono miang mansra sarwarokma paranggeng manek nara wata Bro Prabanya kang merat kenyaring teca lalewaran ler ke lan sisireng adet wembok kekandha tiuping maruta mando saparan manggambar kongas lamun sira anggeguru kaki hamilya manungsa kang nyata
ingkang becik maratabate sarta kawruh ing kang ibadah lan ngrangi sokoro leh wong topo enggang los hamunggol tan mikir pawehing pantes kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung Niwang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintan ingsun jagat ung bawana langgeng sinuwih tatanawrat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa ayo ndadekake kaget penglira Kakang Udawa maramane sira ingsun pija nang ngarsaning manira Kakang Patih Udawa sadotan badhang Jewani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Durawati pendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya sami gegladen ulah kridane ngaperang sawanci-wanci Praja Paduka tempu marang muka tartentu mboten badhang kepok kanca Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semoga kabandhem sinuwun nduk iki ya Kakang Udawa gawe bombong penggaling sun teka jangkep kang dadi aturira ora lewat makanan ingkang utama tindakna selawase urip Kakang Patih Udawa nggih inggih sampun paduka dhawaken badhe kula candhika jimat ndayana ning kasantosan sinuwun namung dereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah semoga ming mabekti kula kunjuk santep padha paduka Sang Nata Prabu Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nduk iki ya Kakang Udawa Kakang Udawa atur bekti lawan panjenenganing sun tak tampa tiba sepadha-padha ora lewat parayogakna sartane padha tatanen barisaning para wadyabala ingkang padha gantung seba aja nganti ingkang padha sahur manuk jeneng ingsun nedya mbabarke tuwinanem Brama migatining pasewakan Kakang Patih Udawa nggih sinuwun menapa ingkang sampun paduka dhawaken tantu kula mboten badhe suwala nduk iki Dimas Setyaki kadangipun Kakang Dimas Garbaruci sak sawanisi adyana ngersaning pun Kakang padha kanthi raharja sak praptamu Dimas Setyaki tansah binayani kawitadaning sami kala sowan kula Kakang Prabu tebih saking rubeda jinaken negara jalan kajiwanan anggen kula sowan wonten karsa paduka Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming mabekti kula kunjuk santep putu paduka Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna pangayoman kula ten madyapada ya Setyaki sira atur bekti kelawan pun Kakang ora pangestunipun Kakang wae tamanana Dimas Garbaruci nggih menawi ingkang sampun paduka dawuhaken pareng maestu paduka badhe kula cancang bocah wedi dumawahing wijang rumeketing merdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Kakang Prabu prayogatna nggon mulunggu Setyaki sampun boten kirang prayogi anggen kula sowan wonten karsa paduka Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna kawula nduk iki anak lanang anungan nindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning mangucap nanging kababaro dadi pakarti Samba Wisnu Brata Kusuma Kilat Moko Marata Dyagik sira ingsun piji dangu ana ngersaning pun Rama padha kanthi raharja sak praptamu Kusuma Kilat Moko kula namit pasang Kalimantan tinebene mila dhewe dumawahing tawang-tawang Rama Prabu linepat ning Dolak Manu sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra ing marang Garuda pun Samba kula tadah wadana
teka paduka nimbali dhumateng piswanipun ingkang putra pun Samba Rama Prabu. Iya, padha kanthi harja sak pratamu nggih. Nggih, kepareng wilujeng sowan kula anggen kula ngadhep sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna tebih saking rubeda kalih sing sambikala cinaket ning Karaharjan lan kayiwanan Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wada paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara wonten menika sanes dinten ing pasewakan teka paduka Kanjeng Rama Prabu Amiji animbali sowanipun ingkang putra pun Samba sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kepareng ing samangke mbok bilih paduka pareng nyumadhong dawuh kepareng kula cumadhong dawuh nungsung mawarta menggah menapa ingkang dados sebab lan wigatos ingkang putra ing marang Garuda pun Samba katimbalan marak sowan ingkang putra nedya nganglo ngangken jangga ningaken karna mastuti sabda tama dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu Kresna sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayit ing darpa rucitadha patono jayatanipun kula wantun andhangu dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna pegatan samrika menapa ingkang dados wigatosipun wonten ing awontenaken pasewakan wonten dinten ingkang benih kelawan adat ingkang sampun teka dinten samrika sanes dinten ing pasewakan mila kula aturi babaraken menawi kepareng tumunten kawedhare kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sedaya wah para putra nayaka menapa dene kawula negaring Durawati awi kula dherekaken manjing wonten telenging daton apan catur netra kaliyan ingkang rayi garba rujipun Setyaki Koko Prabu Sri Bathara Kresna panjenengan puspita kasilreng samirana mrek sekar kadhok ngas kandhanya maweh raras retnaning triya jagat pangestu ora wayah para jagat Samba wonten dawuh Kanjeng Rama sak temene kodheng penggali pun Rama wektu dina iki pun Rama nampa nawala saka kadangmu ing Mringgondani ya kuwi Gatotkaca yekti wusana tulung candra ri kalungguhan iki Gatotkaca nandang raga ateges Gatotkaca nandang lelara waduh kula nyuwun pangapunten menapa paduka Kanjeng Rama sampun tetinju dhumateng kawontenanipun kadang kula pun Yayi Dimas Gatotkaca ing Mringgondani Rama Prabu Samba wonten dawuh perkara iki sing bakal ndak rembug ana ing sakmadyaning pasewakan ora kok ateges ngilang-ilangi rasa tresnaku kelawan kadang-kadangku para Pandhawa ya muk pun Rama bingung sak gendakan iki wektu iki nggone pun Rama bakal sowan tumuju ning Mringgondani kaya ana sawijining perkara ingkang aneh-aneh ndak rasa perkara iki mambengi kelawan tindake pun Rama bakal tumuju ning Mrojing Mringgondani jernyatane pun Rama iki ingkang pinuju dadi pengayomaning para Pandhawa wong sak jagat sawegung wis mangerteni yen Ndrawati mono dadi pujangganing para Pandhawa
Nggih. Sartane Samba anane pun Rama ditimbali sowan ning Pringgondani lumantar nawala sing wis pun Rama tampa ora ana kejaba mung pun Rama disuwuni sarana usadaning kadangmu ya si Gatotkaca ya anakku ing Pringgondani nanging kaya ingkang wis ndak ngendikake ning pangarep mau kalamun tindakku bakal tumuju ning Pringgondani kaya dene bebasane ketutupan ning Oron Salomba pinanjering alun-alun ora ana ingkang bisa dimangerteni sartane bab perkara apa ingkang tansah nganeh-anehi tumuli gawe bingung penggalih panjenenganing Sun Samba. Koko Prabu kula nyuwun sewu Setyaki kepiye menawi perkawis menika kemawon kok kula kinten menika namung sewijining pasemon saking telenging penggalih Paduka. Pasemon lire kepiye Setyaki pegeriyen tartentu Paduka ugi sampun mriksa sampun ngapundingani bilih dinten sakmenika angger Gatotkaca nedha ngandhang ruga. Iya pancen kepara nyata jringantane ingsun wis nampa nawala saka ngersaning Yayi Werkudara ya Dimas nunggul pawenang yen to Gatotkaca nandhang ruga. Nggih nuwun sewu kenging menapa mboten langsung kemawon dipun titi priksa kawontenanipun angger Gatotkaca wonten Perjing Pringgondani. Setyaki wonten dawuh apa Syadya Rami danget mangandikaku kalamun ana bab perkara ingkang aneh-aneh ingkang mambengi kalawan tindakku. Wohi nuwun sewu ingkang badhe kula rembak menika bab perkawis ingkang aneh-aneh ingkang sajak prasasat kadidene mambengi kelawan lampah Paduka Kanjeng Koko Prabu kelawan tindak Paduka tumuju wonten ing Pringgondani. Nuwun sewu menawi kula penggalih menawi kula pitung sedaya menika kula namung gumana musik wonten penggalih Paduka Koko Prabu kemawon jenyatanipun ing sakpangki Paduka mboten perlu Paduka mboten susah watosaken sawijining perkawis ingkang dereng kantenan. Lire piye jenyatanipun liripun angger Gatotkaca ing sakpangki sasampunipun Paduka tinju dumateng kawontenanipun angger Gatotkaca tartentu ing sakpangki saged seger waras malih usada angger Gatotkaca angger Paduka sampun rawuh wonten ing Pringgondani. Leres nuwun sewu nek kula mestani niki amit lho niki. Ya Kakang Udawa nggih niki amit nek kula mestani panjenengan ngendikanipun wonten bab perkawis ingkang aneh-aneh kaya-kaya ana sing mambengi niku kula kinten kok namung perasaan panjenengan kemawon ora perasaan. Nuwun sewu menika namung napa nggih raos pangraos rasa pangrasa rasa pangrasa kemawon. Mila nuwun sewu menika sampun dipun gagas banget malah ing sakmangke tundhanipun boten becik tundhanipun badhe boten sae menawi Paduka terlarut-larut kalian menapa ingkang dipun penggalih. Kakang Udawa ki basane kok campur-campur mengkiriyen Yayi Mas jaman sakmenika piyayi-piyayi jaman sakmenika menawi basa sing baku-baku menika mboten sami priksa saking dene kowe le ora iso basa apik. Lah nggih turene. Lha iya. Mula kula omong ya sak anane mung sarwa-sarwi prasaja ngaten kemawon. Mila saking mriku sinuwun Paduka kula aturi anyirep tuwin kula aturi lerem kemawon mboten susah menggalih mboten susah mengkuwatosaken bab perkawis ingkang dereng kantenan kelampan sinuwun. Segra-segra yen permana gansa segra ngraget nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sangkatre gumulung katre gumulung mangromah ing wadya Kurda krore kakiri-kiri nanggana magawe gelare wang-wang Didemadaning kawontenan negaring Ndrawati nalika semanten dadanmu batatanmu sik dadi tintrim nata Ndrawati legek nganti kaya pratima golek kencana nalika semanten mangun dari wong nginang marju jare wong kecok kasaru dasaring mertala pak ngarsa tangkeping mulo kepaseban bono amuk
apa to kang dadi darunane ora macan ingkang medal saka kerangkeng gajah medhun saka mantulan kejawi amung sawanipun alindring Raju Trisna putra Ndarawatan inggih Sang Nata Prabu Setija Bumunur Kasura ingkang wantun minggah madaring Datulaya Praja Galia kaya bareng atur anggap bareng kaget kang samya mulat mangrombeng para kawula kancana daya piak-piak dalan Sinong mati caket kinari among maklume mbak mbak ing samudra bale lumut amra ganggang awita denjeng-denjengan jagat pangestu ora wayah Ndara jagat Samba Kusuma Kilat Maka Samba nggih kula wonten pangandika nyadhawuh Kanjeng Rama
ditimbali kok suwi. Nyuwun mangapunten. Nyuwun mangapunten Kanjeng Rama. Nggih monggo kula dherekaken neng ndi. Sore-sore lho Samba. Nyuwun mangapunten Kanjeng Rama. Kados pundi Kanjeng Rama? Ingkang putra pun Samba nyadong dawuh. Urung suwe nggonku rasanan karo sira. Perkara nggonku bakal budal tumuju ning Pringgondani. Teka jebul kadangmu ing Traju Tresna sowan ana ing Mraja negara ing Ndarawati. Waduh mboten ngenten babar pisan. Bilih Kakang Prabu Setija Bumanara Kasura rawuh wonten mriki. Iya. Kadangmu Rama Prabu. Iya Samba lungguh sing prayoga. Nggih sampun mboten ngrang prayogi. Anak lanang andungane ndita. Bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning mangucap nanging ngababara dadi pakarti. Setija Bumanara Kasura padha kanthi raharja sakwise asat kang dadi aso, asat kang dadi riwik padha kanthi raharja sak praptamu. Anakku lanang cah bagus ing Traju Tresna Setija Bumanara Kasura tansah pinayan kawedatan ing sambi kula. Sowan kula Rama Prabu saderengipun kula ngaturaken winamit pasang Kalimantabe cinebihna nglodhuri dumawahing tawang tuwang winepat ing tolak manu sewu-sewu kapatan kula anggen kula sowan ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna tebih saking rubeda sowan kula kemareng Raharyu niring sambi kula kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk Rama Prabu Santa Peputu. Iya Setija suratur bekti lawan panjenenganing ingsun. Ora pangestuku wae tampanana Setija. Nggih, sampun kula pundi. Mugi dados kamuningan bilih sak mangke sowan kula wonten mriki tetinju dhumateng kararjanipun kawontenan wonten Prajanegara Ndarawati. Iya bagus. Jerniyatane sak liyane pancen sira mujudake rasa ngabekti kelawan wong atuwa. Sira uga bisa mangerteni kahanane para kawula dasih ana ing Prajanegara Ndarawati. Nggih. Prayogan Setija sampun boten kirang prayogi Rama Prabu. Kakang Mas ngaturaken kasugengan sak rawuh paduka Kakang Mas Narakasura. Yo Samba adi kula nang cah bagus. Slamet tekanipun Kakang Yayi. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Iya Kakang Mas sampun kula pundi. Iya. Kaprayogaken nenggahipun kaya ora kurang prayoga. Angger Setija ngaturaken kasugengan rawuhipun Paman Garba Ruci. Nggih. Ih wilujeng Paman bekti kula kunjuk kula tampi dawuh sami-sami. Angger Setija angger sinuwun Prabu Setija ngaturaken kasugengan. Angger sinuwun Prabu Setija angger Narakasura angger sinuwun ngaturaken sinuwun angger. Kakang Udawa pripun Yayi Mas? Unggar angger anu mumet kula lho. Mumet piye? Wis apa perlune? Nggih, ngaturaken angger kesugengan. Angger Setija, angger Narakasura. Siwa Udawa. Nggih wilujeng bekti kula. Nggih, kula tampi dawuh sami-sami. Kaprayogaken angger Prabu, angger Narakasura wonten Praja Negari Ndarawati. Wah. Lho. Malah guyu. Kirangan kula. Setija wonten dawuh. Gawe kaget penggalihku teka pengawak Bajra. Sowan sengkan-sengkan tanpa timbalan. Ana wigati apa? Mugi dados kawuringan. Sowan kula sepisan ngaturaken sembah semoga menika bukti kula kunjuk Santa Peputu paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Sewu-sewu kawatan kula tadhawadana kula nyuwun lumebering sing samudra pangaksami Rama Prabu. Ya ora dadi ngopo. Mugi dados ning kamuningan bilih sowan kula menika tartentu ngemuti lelampahan ingkang sampun kalampah. Inggih menika nalikanipun kadang kula Yayi Gatotkaca anggaya wujuding kanugrahan saking para Jawata awujud Pahyu Senopati. Raos kula tasih dereng marem, raos kula tasih dereng saged ayem, tuwin kula dereng saged jenjem. Sak sampunipun kadang kula Yayi Gatotkaca nampi kanugrahan saking para Jawata.
Mula saking menika kula nuwun sewu, sampun marambah makaping-kaping kula aturaken ugi sampun mawangsul-wangsul kula pendak-pendak sowan wonten ngarsa Paduka Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna wonten Maraja Negaring Durawati. Ingkang boten sanes kejawi amung kula nyuwun kanugrahanipun para Jawata supados dipun suwunaken Duka Paduka Kanjeng Rama boten maringaken sartanipun boten amujudaken kalian menapa ingkang kula gayuh, kalian menapa ingkang kula golo-golo. Malah wekdal punika ing sak mangke kula mireng pawartos bilih Yayi Gatotkaca nandhang ruga mboten saged dereng saged waliya nirmala temajati-jati temah mulya, malah menika ing sak mangke ingkang dadosaken pancatan supados kula sageta madeg dados senopati wonten negari Ngamarta. Mula saking menika Kanjeng Rama sowan kula menika malih-malih menapa kula namung badhe kebun beninjang jejawas sonten, sowan kula namung badhe ngemis dumateng Paduka Kanjeng Rama ingkang sampun marambang makaping-kaping, ingkang sampun makaping-kaping kula nyuwun dumateng Paduka kula ambali malih kula kepingin dados senopati wonten Maraja negari ing Ngamarta wonten ngersanipun pepunden-pepunden kula para Pandhawa Kanjeng Rama. Jaja muntap lir kinentap duka yayasinepe netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon cakrawatan nira ambarana jagat pangestu kala watur jagat Setija wonten dawuh. Ora ngira babar pisan teko kaya mangkono kang dadi pakartimu Setija. Pun Rama rak wis ngendika kelawan sira bola-bali. Kalamun wahyu mono yen to durung bisa kasembadan sira gayuh. Ateges kuwi dudu pancen kodrat dudu pinesti sira ingkang gayuh. Nanging kula menika sampun marambah makaping-kaping kula ki sampun wangsul. Kula sampun dipun rasani dening kawula kathah wonten negaring Traju Tresna. Lan menika kula ugi mireng piyambak, kula menika dipun sengguh Setija kaya anak Ratu Ndrawati. Ning kok sajak kaya-kaya dikiwake karo Ratu Ndrawati. Karo wong tuane ora dianggep anak, karo wong tuwa ora tau bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuane. Wong tuwa karo anak ora tau iso nuruti karo apa kang dadi karepane anak. Nuwun sewu, menapa sak mangke mboten badhe lingsem. Mboten badhe lingsem. Paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna jayatanipun ing sak mangke menawi ngantos kedelarung-delarung lampahipun ingkang putra pun Setija Bumunara Kasuring Traju Tresna. Anggen kula dipun sengguh dening para kawula. Sinengguh Setija menika bocah sing ora ditresnani karo wong tuane. Nuwun sewu, lingsem. Kula lingsem dipun mriksani piyai kathah, lingsem dipun mriksani dipun midhangetaken kawula ing Traju Tresna. Ing sak mangke ugi badhe ngempet dumateng asma Paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nuwun sewu, kula aturi manggali. Angger Setija kula nuwun sewu. Babar kawis kanugrahan menika kula nuwun sewu. Sedaya menika kok namung ketrimanipun saben-saben titah. Ketrimanipun titah kados pundi liripun paman? Bagaimana to? Ingkang Rama menika mboten kok ateges kok milani karo para Pandhawa menika mboten babar pisan mboten kok ateges mboten tresna kalian menika kalian panjenengan menika babar pisan mboten. Nanging ingkang Rama menika namung netepi kewajiban ingkang Rama pun Koko Prabu Kresna menika namung netepi dhumateng darmanipun minangka bujanganipun para Pandhawa. Paman wonten dawuh sampean musuh ora usah dadak arep golek aling-aling karo kalimputing Rama Prabu Kresna malih sak mangke kula nuwun sewu. Wekdal punika gandeng kula rasa kula nganggep kula pun boten dipun betahaken malih, kula pun boten diaku anak kalian Nata Ndrawati. Malah wekdal punika kula nyuwun pamit, kula nedya wangsul wonten Praja Negaring Traju Tresna. Boten wonten ginanipun anggen kula ngaku anak dipun aku anak Nata Ndrawati. Menawi sedaya menapa ingkang kula jangka sedaya ingkang kula gayuh mboten wonten setunggal kemawon ingkang dipun sembadani. Malah sak mangke kula ngaraos mboten wonten ginanipun malih anggen kula gesang wonten ing Madyapada. Malah wekdal punika ugi kula pesthekaken Ndrawati madeg dhewe, Traju Tresna ya madeg dhewe. Sinuwun.
Setija wonten dawuh. Ora pantes sartane saru dinulu. Sartane bakal lingsem Asmanenata Ndrawati. Nggih, keparengipun. Teko kaget rasane ngatiku. Banget ndak rasakake lara sakjroning penggalih kaya dicocok bojoro lungit. Setija wonten dawuh. Wektu dina iki apa kang dadi panjangkamu bakal kelakon? Panjang kuwi ingkang kados pundi? Panjangkamu kuwi kepengin dadi Senopati ning Praja Negara Ngamarta. Wektu dina iki bakal kelakon Setija. Estu menapa? Iya, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Kowe Prabu Setyaki kepiye? nuwun sewu. Tapa panjenengan nyembatani menapa ingkang dipun pikajengaken anggen Setija. Mengko dhisik to, Setyaki. Wonten dawuh. Perkara iki ndak rasa ora susah digagas banget ceritane. Pancen bener kang dadi ature Setija. Kalamun kewajiban mono ora kudu disandang sartane ora kena dipikir kanthi banget. Nggih, keparengipun. Mula kang saka kuwi aku mung bakal bisa nyembadani kelana apa kang dadi karepane Setija. Waduh, nyuwun sewu. Teko malah paduka mbangun miturut kalian aturipun ingkang putra. Setyaki Wonten dawuh. wis ora usah melu-melu perkara iki. Nek pancen si Adi Setyaki ora sarujuk kelana apa kang ndak prawasa dina iki, kelawan apa kang ndak petung jroning dina pasewakan iki ya wis ora sarujuk ya wis mendel wae. Oh nggih. Nek ngoten malah kula pesthake. Kula ora melu-melu perkarane, jagung bakarane tanggung perkarane sinuwun. Nggih, semanten ugi kula. Lho. Kula mboten badhe melu-melu perkawis napa-napa sinuwun. Pun mboten napa-napa. Mengkene enten kesandung srimeting lelakon kula aturi masraken dumateng wontenan paduka piyambak. Setija Wonten dawuh. ora sang ngrungokke kang dadi ature paman-pamanmu karo siwamu kuwi. Nggih. Sing baku saiki sira budhal tumuju ning negara Ngamarta. Apa sing mbok gayuh lakonana dhewe luwih dhisik mengko pun Rama sing bakal maju yen to ngasih ana bot repot sing nemai. Nyuwun pamit madal pasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik Setija. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Malang kerik barang Mboten megatel kok. Setyaki ngopo maju mandeng tanpa kedep sengit ro aku. Nuwun sewu. Mboten nginten babar pisan. Bilih paduka saged kalimput ing penggalih. Lho, lire piye? Nuwun sewu, tumintaipun ingkang putra menika kula sampun alisir saking angger-angger ingkang taman. Toko ingkang putra pun Setija angger Setija menika gadhahi kekayuan ingkang samangke badhe kempit dumateng kararjanipun tiyang kathah. Badhe damel sengsarane tiyang kathah. Panjenengan teka mbelani. Kae anakku. Nuwun sewu, anak menika mboten saben-saben saged dipun belani. Nuwun sewu, wong tuwa uga semono uga. Wong tuwa ora salah mae bener. Wong tuwa menika mboten selawasipun sae, mboten selawase trep, mboten selawase bener. Setyaki, Mboten dawuh. iki perkara kula warga, kowe ora usah melu-melu. Kula nggih pun malah wekdal niki kula tak nyuwun pamit. Kula medal, kula leren anggen kula dados senopati saking negari Ndrawati. Lho. Kok njur leren lehmu dadi senopati? Pun niki pin senopati kula aturke panjenengan. Kalungguhan pangkat Jenderal Bintang 3 kula selengi.
Kula ora arep melu-melu perkara melih. Bangane kula nglabuhi ratu. Bangane kula nderekke belani wong sing duweni watak tabetan angkara Putih Candala. Setyaki tak takon karo kowe. Pripun? Upama kowe duwe anak terus anakmu kepengin golek dalaning mati merga ora kasembadan apa kang dadi penjangkane kira-kira rasamu minangka wong tuwa kepiye? Lah nek kula nggih tergantung bocahe. Lho, lire piye? Nek pancen tumindake becik nggih kula dukung. Ning nek tumindake elek, kegayuane elek, mutar mbok men. Kakang Udawa yalan-alon kula metu lho. Lho iki kok njur metu karepe dhewe? Hawi tekno. Nek ditokke ora kena. Sombo. Wonten dawuh aja dirungokke kowe durung umur. Iya. Kula nggih medal saking kepatihan. Ben Kresna ora nganggo Setyaki, Kresna ora nganggo Udawa, mbok ben. Wela, nek kena aja tak kandhani aja kaya ngono. Pun niki dados antep tekad kula. Ya Kang. Nggih. Napa to? Lho. Kowe iki ora ngerti apa piye? Pun iki pun dadi antep kula medal saking kepatihan, kula leren lek kula dadi patih. Aku leren lek ku dadi senopati. Kagat risang kapirangure nanggol kinabet kempet dosang retnaning bawana Setyaki wonten dawuh. ya wis ora apa-apa nek pancen kaya ngono kang dadi karepmu sak karepmu, nek pancen kaya ngono kang dadi antepmu sak karepe atimu lehmu arep nuruti karo krenteking atimu. Lah nggih karep kula metu-metu karepe dhewe kok. Senengane menging-menging. Iya. Lho ning banjur nek kowe engko do lunga, kowe do leren nggon saka nggonmu dadi Nayaka Praja Ndarawati, iki mengko ingsun kondur kedaton sing bubarke pasewakan sapa? Ha ben bubar dhewe-dhewe. Mong kare bubarke balik kanan bubar jalan tanpa penghormatan ngoten kok. Repot nggih, Mas. Yo. Semangkean. Ya wis sak karepmu kono nek pancen arep metu saka Nayaka Praja Ndarawati. Lah nggih. Kula pun metu, kula pun ora melu Nayaka Praja Ndarawati. Kula wis dudu senopati, kula pun nudu patih. Ya nek wis padha ora dadi Nayaka Praja Punggawa Ndarawati, ngopo isih mbegogok ning kene? Nuwun sewu. Kula tak nyuwun priksa karaton mriku nggone sinten? Karaton niki nggone masyarakat. Karaton iki sing bangun nggih kawula-kawula. Dadi kula arep kelekaran ning kene, ora arep turu ning kene sak karep kula. Semangkean. Iya betul. Sik. Ngendel-ndelke ora. Ora usah nyembah. Oh nggih. Kowe wis dudu nayakaku. Nggih. Nyuwun pamit. Rasa pamit, ora usah basa. Yo, sakarmu. Kakang Udawa. Dun, ora sah laku dodok. Kayu du ratu nek awake dhewe. Ora patut disembah. Duweni watak angkara Putih Candala. Edan sak geleme dhewe. Amba, sombo. Marata maju pun Rama bakal ndangu kelawan jeneng sira. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama.
wis purna jejibana ning pasewakan bubarna kang padha siba ingsun kundur kedaton non ngestaken dawuh Kanjeng Rama kepareng nyuwun pamit wadal pasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik sombo kusuma kilat moko purna katene marang kilan arsa sanata kundur kedaton jeluk saking dampar kecana kinapit gambaran gading kadharaken sang yaring peromba jadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaning Prabun kawis saking mandur tindak nyosang Sri Narana telamun katur saking Mandarawa kaya sesanti kamulyane